Enak no? Enak. Kongson iki wis terkenal kono. Oh, terkenal di mana-mana. Awake dhewe winginane ning iki saurunge beketel ya son iki. Oh, iki ngaten ketemu nggih. meneh seminggu iki tok ketemu ping 4. Oh, alah ya kok laris men ya, Mas. Oh, yo setahun. Mesine Larang. yo mbah aku ora melok tuku kok. Yo larang to, yo. Ajan jane kowe neng ngendi lakang galakanku saja nyobriyani atiku suja akawe kancang karawane taliya
joget teng mriki kok Pak, aku kancane Pak. Malu, kenapa malu? Mas Jolang aja yang jelek nggak malu loh Pak. Ya. Pripun? Oh sing niki. Oh Kok- monggo, monggo, monggo. Gendingin apa Bapak? Apa iku lagu kok Setu Paeng? Lagu anyar, Mbak. Oh, alah. Iku jarak pol lho, aja dienggo ngono lho. Oke. Oh nggih, mangke Bar diaturi. Niki kurang sak cerit sik ya, Mas. Ya. Ajan-jane